Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila Allahil Mustafa alaihi sallallahu alaihi wasallam wa la subha salawatu min al-a'ati salawatu wa rasulullahi alaihi wa la khushuha salawatu rasulullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. ولهذا جارت التأثيرات من المشايخ للمريد ولهذا lan utawi iki ya maksudnya kebejan, keluberan ya, keluberan apa? Keluberan karomah barokah lan uga kemuliaan iku wau sing dadi sebab oleh munggah ya niku napa mili jaroti taksirat niku miline piro-piro rahasia Allah sing diparingaken maring Kanjeng Nabi sehingga proses orang yang mendapat pengaruh keluberan nah niki enten ilmune sing pun sebab mili jaroti taksirat nah niku niki yang berdipahami dengan mata hati memang susah. Sebab susah itu pun ada suatu amaliyah yang tidak berwujud secara spesifik. Tapi amalnya orang lain bisa menjadikan sesuatu kepositifan kebaikan bagi dia. Niki simpul panjenengan kudu dipahami. Jadi ibaratnya kula gambaraken sing jenenge ajudan serta ibarat kula gambaraken jabatan bupati. Niku dudu bupati. Tapi pangkat kebupati itu bisa memberi maring wong. Niku kula gambaraken salah kata. Begitu juga di bidang thariqah. Gluberi maring siapa baik sing anak ikatane nek kula ngecek sing anak ikatane nopo ya iki ikatane sebab jabatan ajudan anak SK cilik-cilik wong sama keluar sebab apa wae Bu pengen dene ngomong kowe iku ada ikatan. Nah, maksudnya kalau mana balik ini apa sebab dia bukan bupati, tapi oleh keluberan bupati, kemuliaannya jabatannya bupati. Itu maksudnya ngoten. Niki sing disebabkan ngoten niki namung sing belajar thariqah atau tidak. Niki supaya memahami sebab ini ilmu roh. Ya, roh. Mulanya kalau gambarakan model tenginggil pengertian thariqah ku ibarat susunan mursyid karo murid. Niku kal ahkam kayak pemerintahan. Ada suatu ikatan sebab ikatan mau ibarat pemerintahan SK surat keputusan pengangkatan sebagai apa? Begitu juga seorang sahabat ada keputusan dianggap sahabat. Sebab wongnya menangi Kanjeng Nabi tapi orang diarani sahabat. Niki wis bisa ngrasakaken mboten sahabat. Lihat sahabat kan sing menangi Kanjeng Nabi pirang-pirang. Tapi dudu sahabat. Lah niki sing mboten nate terpikir iki. Jadi sahabat Kanjeng Nabi saat itu banyak, tapi yang tidak sahabat juga banyak. Orang
wali jabatan wali ashabihi. Jadi orang sebut-sebut. Siapa itu yang disebut sahabat? Orang yang menyaksi. Tidak. Sing perlu terus iman. Niki kalau boleh di mana wis ya. Tapi jelasnya kalau panjenengan itu memerlukan proses pengertian. Nah, kerana nggo cekelane wong sing lagi berjalan dikir, niki petunjuk ilmu ning ngoten, kita usahakan. Nah, sebab kita ibaratnya sahabat Abu Bakar itu bukan rasul. Bukan sahabat. Niku maksud kula ngoten. Nah, sehingga ada sesuatu hal yang bagi kita perlu menjadikan apa itu yang disebut jabatan, jaga jabatannya sebagai upama pemerintahan. Jabatannya apa dia ajukan apa staf khusus, ibaratnya kalau panjenengan itu zaman kanjeng Nabi sebagai sahabat Rasul, itu jaga jabatan dia. Perkembangan si ilmu maksudnya ngoten menjadi oleh sebab keluberan sing hadis meneh tuba liman rohani wa amana bi niki. Jadi pengertian sing mriki secara spesifik merupakan sesuatu hal bagi kula panjenengan keuntungan. Sebab ora sembarang wong sing dijamin menika bak niku boten sahat niku waktu Rasulullah SAW. Kaya niku. Lah menging sore niki ning kula panjenengan maksudnya kula ngoten paham keuntungan. Sehingga kula aturaken tidak semua orang ada yang gagal. Kaya niku. Lah niki sing tersirat tentang napa? Tentang pesan sing menyangkut niku. Niki wong ngaji tarekat kan mau ngeroh. Jadi kudu pendapat kula pantu kecuali pemahaman akal harus keyakinan. Ngandel maring teori ilmune. Disiplin ilmunya harus sampun sebelah sotono aulia ilmu batin. Lah ini salah satu dari tuntunannya ini. Niku lho. Mulanya aja remen namanya wis pinter aja. Kula ngomong kaya niku sebab angel anjur tembus hati. Angel kaya kowe gampang contone namake. Enten setunggal murid Hasan Basri, enten murid Kanjeng Syekh sing copot walian. Napa? Copot walian. Dipecat dari unsur jabatan keuangan. Niki kudu bolak-baliknya jangan nanti kalau panjenengan terjebak sing tampi di pesan hati-hati. Nah, niki menyangkut secara teori niki kula sing jelasaken apa niku jaroti taksir. Terjemahan kan arti. Tapi kok mboten enten garis bawah yang enggak keluberan. Ana ngomong nyuwun muga-muga keluberan. Si ngomong koyo niku ora paham jerone. Enggak aja dipecat. Mestinya kan kelakon yang aja dipecat kudu ngati. Mestinya kan ini. Niki kula pengalaman belajar torek. Mulane kula entres wong lakone. Maune ora kaya teliti, Bu. Niku sehingga terjadi proses hal yang semacam itu buru-buru perkara sing lembut nang ngerti sing kaya niki. Niku lembut tenan. Jadi jaroti taksirat niku makna luwate bahasa iki gampang. Kilengan rahasia wis. Tapi koyo ora tekan sepira merubah sikap roe kula menjadi sebab wong sing keluberan. Ayo, niki ngriti siapa kula. Nah, di antara kita itu mungkin ya tidak pernah berpikir ke sana. Sehingga seakan-akan dia nyuka wis ditatar. Kadang-kadang wis kaya wis tunggal kiai bina ikhwan. Kadang-kadang tersirat kaya niku apa.
Niki sing pesan wonten Nabi begitu halusnya hawa yang tidak bisa diprediksi dengan ilmu. Ilmunya pirang-pirang, tapi orang ponakan. Itu artinya tidak bisa dilihat. Ya bahasa mulun diprediksi, orang bisa didelok. Saking halusnya, pinter saja orang rasa kena yang salah. Ini kalau bisa ngomong kaya ini gua pakai pulau. Niki ya Allah mesti kalau pikir itu. Jadi jarot tak siro, niku barang halus itu. Tapi yang pulau ini ya memang begitu. Tinggal kok kadang-kadang doa ya Allah moga-moga pulau bela bolak-balik ngomong. Ayo, pulau ngomong ini bukan di antara wong sampeyan hasil pada kali pulau. Biasa bukan ngomong kaya itu muka-muka kelobelan biasa betul. Tapi omongan itu harus dianggap hebat. Hebatnya rumaksa pengarep-arep kaya itu diwujudna omongan. Tapi omongan itu pengarep-arep kaya itu apa wis bener? Kaya itu. Jadi ibaratnya kaya itu. Jadi nek kula pengarep-arep dadi pejabat napa men aja nganti diancam oleh pelanggaran undang-undang kepegawaian, semua aturan harus dihati-hati. Nah, sehingga apapun kalau banyak teori ini dengan cara dikir agar dipahami diringkes, nikulah apa mau sebab kotoran. Sing nanti jadi orang bisa meruh pengertian bisikan sing halus bahasa kita niku hijabul hissi. Hijab niku alih-alih hissi saka lembut. Sehingga saking lembute angel dideleng nganggo kacamata. Kaya niku. Nah, niku gambarane kaya niku. Sehingga niki jamane Kanjeng Nabi pun enten wong sing kaya niki. Ayo kula ngomong kaya niki namung baleni supaya tambah mantep. Jamane Kanjeng Nabi terjadi. Kapan niku? Pirang-pirang kejadian itu. Ayat-ayat sing ngoreksi maring perbuatan aluse maring aling-aling nggo bersihati awis zamane Kanjeng Nabi. Pirang-pirang ayat Quran. Hati-hati. Niku sing pun sebat hawa. Nah, mulane anak terakhir sing menjadikan rambu-rambu. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ayat niki bolak-balik apa? Qad aflaha teman-teman entuk kebegjan man ing wong ya wong sing apa? Wow, zakkaha bersiaken. Apa sih karepe? Niku pirang-pirang kejadian sebab wong kejebak dari haluse maring hawa. Mulane kapan kaya niku kotoran boten saged enten waktu zaman wis kaya wis tak bersih mandek ora. Kaya niku. Ibarat piring wis tau disuwi ya mesti kudu nuli wong terus kok. Aktivitas kalau gambaran ibarat kalau panjenengan wadah aja ngomong wis tak bersih dipir wis tak ya wis tak aja ngomong kaya wong setane urip napa ngoten dadi boten bakal mandeg kapan saja sampai hal ini betul menjadikan pengertian sinapnya Rasul kan jabatan tentang pangkat sing paling dhuwur mung kawulane Allah. Boleh setan sih. Jadi langkah mendete setan. Nggo ngrusak maring manusia. Nah, illallah niku. Lah niki enten sesuatu sing kudu panjenengan kaji dalam pengertian pikir iya. Ngoten maksudnya niki pengertian jarotika sira. Jadi sebabnya apa? Kok setan niku koyo niku iya sebab susah maring wong sing belajar niku anggar wis bener langkah balane.
Niku mulai setelah tapi setan memang dioli dening Allah la wa bil ati ajmain. Penipu daya, dua cara yang ditempuh setan untuk menghancurkan manusia. Apa? Siji, penipuan. Nah, ayat itu. Yang enten wis berhasil penyesatan. Niki demo-demo. Setan kowe ora maksa, nipu. Amsae wong bebodoh. Ya bahasa lain penipuan dengan cara mais-maisi lazalinan nalahu mais-maisi barang-barang sing dipes-pesi itu mestinya ya sing ora sing perlu dipesi barang sing ora gitu ayat itu dan tidak orisinil tidak aslinya dia itu sehingga umpama setan berbuat cara kaya niku memang makhluknya Allah sing wis kaya niku dolim namanya iblis. Nih kaya niku perjalanan penipuan berlaku kemudian setan merupakan sesuatu usaha yang paling akhir penyesatan. Nah, mulai prinsip pengertian ini secara syariat kator penipuan penyesatan. Teknis secara kerja, ya wis paham. Tapi sejauh mana kepahaman kita? Nah ini paham. Coba yang wis paham sejauh mana pengertian kepahaman? Apa harus merasa dirinya itu mampu mengalahkan setan? Maka ayo, niki namanya pendalaman. Jadi pendalaman yang nyong panjenengan wis kerasa iya setan carane piye tipuan dan tole wis kerasa beli artine yang ayat niku nuduhaken kula berusaha menajakan tipu. Niki sing kula kritisi kaya niku. Oh ora kerasa ana ditipu kok. Berarti yen kula panjenengan merasa ngerti ayate kudune kontrol. Mulane teng mriki wonten sebab anahal fa'athara kullu wa'idin bihasbin halihi lah niki sehingga bagi kita ya sing ingin selamat mendapat suatu status daripada orang yang diaku selamat nyanda iman primer lah niki kudu koreksi terus apa ya mulane setiap orang punya kekhawatiran bagi orang yang mengerti ilmunya betul ujung sehingga pengaruh para peluberan itu selalu dia pegang laka unsur-unsur si mana nyawis pinter, nyawis bener kakak niki si kalau rasakan kayak itu tidak ada bagi dia sebab apa? Dia selalu merasa dirinya bercermin apa ya yang makhluk dadi muridé wis diapane dening gurune dadi muridé tau kepikir boten kaya itu ya iki sing awake kula dadi yen kula kepengin ngomong cara ilmu torikot kula sering ngomong ilmu torikot itu berkembang ruhnya makin jernih makin terlihat agar butek wis repot. Cobi panjenengan anak keneker banine budak dilemane orang katon keneker upamane katon beda karo gua bening jelas oh ya keneker ngoten jadi makin jernih airnya makin kelihatan apa itu yang di dalam air ngoten niki gambaran wonten ibaratnya teng kitab-kitab toriko niku gambaran ibaratnya kejernihan hati bersih bisa untuk melihat gambaran itu walau secara faktual, secara visual gambaran peragaan niku ruhnya mampu melihat. Nah, niki sing teng Quran jangan Kanjeng Nabi pun sebab afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Dengan dewa sing nurut perintah Allah nglakoni perintah itu juga. Tapi esi nuruti no kerawa niki sing angel
diprediksi. Permasalahannya lillah wis. Tapi jerone orang ini. Iki sing kula ora usah belajar toreko. Moten. Jadi permasalahan bener lah niki. Niki keluberan jaroti taksirat mempanjok mono sehingga untuk ikhtiar makin usaha perubahan dengan kebuka hatinya kejabal isi makin kebuka aling-aling sing harus ngerti. Jadi barat kula gambarkan cermin itu tembus pandang melihat bisa, tapi banyak debu yang nutup mipil rezeki. Sehingga yang paling akhir ada cara pembersihan cermin, yaitu cara pembersihan cepat. Nah, sehingga mengkilat seperti orsinil aslinya untuk pembersihan. Ini cara visual, gambaran nyata. Cara rohani ada alat yang paling efektif, gampang, praktis. Itulah penciptanya yang disebut oleh Allah lewat Rasulnya ibarat penemu pengobatan hati. Itu. Jadi resep ini dari Allah lewat Rasul. Kalau kamu ada kotoran di dalam hati, ini loh resepnya. Resep itu. Kenapa tidak mau? Sampai yang orang alim pun nolak apa? Nah, kalau saja cobi anak zaman Kanjeng Nabi, anak pengemot kok jerone anak kotorane bersihi saiki nganggo tauhid kalimah. Tapi anak wong ngene zaman Kanjeng Nabi niki hadis. Niki nek kaya niku zaman semonten kaya niku wonten zaman Kanjeng Nabi, niku wae Kanjeng Nabi hijrah. Gun nganyarane iman modene wis iman nyong wae. Kan kaya niku. Lah niki ngrasa hadis niki kacamata nur hatinya saja belum bisa kok. Sehingga kalau saya terapkan ya nganggep wis bener ngaku iman. Nah, coba makna hakikat jadi itu iman aku. Ini kan semenjak Rasulullah masih beliau merasul. Beliau pesan begitu. Ayo jalan-jalan. Anak apa sih ngomong? Bisa kan? Oh, kalau berdino iman tak jauh. Muncul ayat-ayat lain yang memberikan suatu kritikan. Ya apa? Wa apara'aita man taballahu dengan berarti dudu ucapane lillahi ta'ala. Perbuatan yang dilakukan dia tidak diucapkan, tapi bisikan dari dalam muncul. Nah, Nikola Sibot apara'aita man taballahu. Sehingga ketika orang yang semacam ini dikritik dari Quran, sunnah Rasul. Nah, ketika orang proses semacam itu makin berbahaya, terakhir diingatkan lebih terbuka. Ayo kotoranmu resiki. Lho nek wong ketika aflah man syakka wis ana rambu-rambu niki zaman Kanjeng Nabi. Bukti yen ora carane teknisnya mau sinang Arab ini itu kejadian macam-macam. Jadi Quran 30 juz niki berkembang. Ayat betul perlu untuk diingatkan. Sehingga kadang-kadang ayatnya nek kalau panjenengan mikiri ayat niki mau saat niki ada yang memper ayatnya, tapi kejadiannya beda. Niku lho. Niki kalau belajar Quran ya. Jadi ayatnya qad aflaha zakka wa qad khaba man dasya. Ana mane qad aflahal mu'minun. Apa sih kufar? Ayatnya sama dalam pengertian maksudnya yang lafalnya tak beda. Mau sasarannya sama. Kok begitu ya? Iya, sebab tergantung orang saat itu. Ngaku-ngaku iman prinsip tapi nyatanya mulanya kan bersih iman. Berkembang. Jadi tidak bisa satu pandangan kacamata kalau pandangan dari segi terjemah tidak bisa. Niku nek kula raosaken kaya niku. Nah, sehingga perlu dipahami
supaya kula panjenengan makna sing kudu diganduli siapapun orangnya wong sing baca, termasuk kita zaman wong sing sakwise mboten menangi Rasul. Nah, sehingga si kaya niku menjadikan anane sebab akar labat sing kelengan sebab dene saka Kanjeng Nabi. Gandeng kita mboten weruh Kanjeng Nabi wau musik ya pribadi iki. Monggo wae kula sing belajar toreko niku proses, mboten seketika kadang-kadang. Mboten memerlukan. Jadi permasalahannya wow segala-galanya niki sing kula raosaken. Nah, mula tembriki kula sing dasar pengalaman sing kula ikuti selama ditalkin sampai dipercaya diangkat untuk nalkin niku proses rohaniyah sing mboten wah mboten nate kepikir awit zamane cilik. Oh iya sebule kaya niku. Nah, Allahu Akbar. Begitu Allah memberikan suatu tanda ilmu yang diberikan pada Rasul sampai pada orang yang benar-benar mengikuti Rasul. Niku antara lain. Nah, sehingga pengertian tembriki jarot tidak sirot niku terjemahannya ya gampang. Tapi pribadi. Nah, sehingga lembute koyo niki tentara kok dingertekaken enten ilmu. Suatu saat wis nglakoni pembersihan hati. Nah, ketika orang sudah dibersihkan, itu jangan semata-mata sakwise mone nganggo dilakoni mesti bersih aja. Kira bab sing nerang kaya niku. Mulane disimpulaken tentang ringkes semono kathah teori supaya nggo kali wong awam bagi wong sing padha talkin dikir apa pakai ini. Ayo, niki kudu nyandang ilmu nang tampil. Bu, niki kula kan sering ngomong bolak-balik. Napa sih niku karepe ilmu niku pesane guru? Jadi ngoreksi apapun wau sing muncul dari hati itulah hasil daripada zikir. Jadi untuk mengevaluasi kotoran sing ana nang jero kita ngerusak amalan iman niku zikir. Nah, zikir sejauh mana niku dievaluasi, dikontrol, dinilai saka apa? Bu? Nah, cara bahasa kitab namanya khotir, sesuatu yang muncul. Nah, niki dadi nek kula bolak-balik aja remen. Nah, wong ora cukup terjemahan kok. Kula sering ngomong koyo niki ya Allah. Niku, lah panjenengan harus ngerti kok pandangan mata hati, pendengaran telinga hati beda. Nggak ngerti penjenengan nengok namu boleh toreko apa mana gue boleh syariat. Wong toreko ngomong penjenengan harus kebuka bisa nangkep. Tutup telinga ini, telinga hati. Coba kalau ngomong kayak ini, kalau sarang-sarang penjenengan mikir. Emen aja nanti kalau kejebak kepleset, bareng-bareng mikir mengkaji. Nang Quran enten dawuh wala tuti'man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawa. Wis walaupun sampai ditubuh balik niku ayate ya wala tuti' maknane ajam melu. Cara wong groboke wala tuti' aja jangan kamu ikuti. Man ingwong aghfalna kang lupa lalai awalna kang lali sapa wong maring ingsun Allah wa man afwana qalbahu ati. Berarti sing atine langkah sinyale metu ngomong lha niki mboten sing Allah. Wis priben niki nyambung mboten? Nyambung mboten? Metune apik. Tapi orang ana hubungan metu apik dari Allah. Sing hati nur, tegese petu duwe Allah langkah. Metu sing akal, sing mau nang Qur'ane nuruti ya. Tableh nuruti Allah. Apa jare Imam Ghazali? Dene kesemen gampang. Cari dia popularitas terkenal. Yang kedua, lijab ilman, lijahin nas.
Niku ilmune enten dadi kula ngomong, oh iya bener. Dadi kenyong dikritiki dening Imam Ghazali. Kenyong li jam ilmal atau li jahinas. Arah maring sejane banda apa nuru popularitas terkenal. Niki prediksi niki kang ilmen. Sebab Imam Ghazali lakoni. Oh iya sebelah. Jadi yang nyong ngejar di bidang masalah bener niku Masya Allah. Wah, alusnya maring hawa susah. Niki muncul materinya kamu siji jaratin taksir. Tapi penjelasan niki supaya nyambung. Materinya tahu milik piro-piro rahasia. Niku tok. Jadi keterangannya pirang-pirang sebabnya men tambah-tambah pengertiannya tambah mantepe. Nah, jadi wau mengko akhirnya penjenengan setiap aktivitas niku dipantau oleh dasar roh hati. Mengko akhirnya niku. Jadi mana wala tu mana fala fal kina watabahu. Wong sing manut wa kana amruhu furuta. Wong sing kaya kowe oleh ngamal. Wong sing terlalu berlebih-lebihan. Nah, ngritiki oleh kula panjenengan ayat niki dateng awak kita. Lah niku mulane muncul nang tambe. Hati-hati sesuatu hal yang susah diprediksi sehingga orang rasakna yang bisikan masuk. Jadi perbuatannya sing dorongan setan tapi wujudnya amalnya bagus. Niki omongan kan ditutup bagus tapi munculnya dari dorongan setan. Lah nyong takon kira-kira ngrungokna kaya panjenengan priben. Wah, niki sing kula iya hebat banget yen kaya tuwe. Quran dawe wala tutik. Primen yo menilai ngomong apa? Kemen kaya niku payang. Niku lah niku sehingga nek kula panjenengan kritisi maring Quran ya Allah Gusti alus ora lha niki muncul nang tampi hati-hati itu. Dadi kok panjenengan ngraosaken niki kang pun sebat hasil dikir untuk menilai sejauh mana bersih orangnya penyakitnya kita. Gua akhirnya jadi ukuran. Nah, sehingga ukuran niki wow sing kula aturaken contoh. Mampu yang terakhir oleh kula panjenengan ngringokaken maring ngobale sing jerone karena dorongan dari Allah apa dorongan dari yang lain. Nggo kraton. Niki sing kula wae boleh kaya. Dadi kerasanya truk. Ning wong kae setrume ana. Bol. Nek kula gambaraken kaya niku isyarat roh yang mampu menangkap bahasa roh wong liya. Niki wis panjenengan gemyen lagi pacaran. Matane bisa dibaca dengan apa? Matane pacare sampean bisa dibaca lho. Angel temen kaya ora tau nglakoni ya. Melihat bahasa roh liwat mlakune bareng ketemu tek matane bae bisa dibaca. Omongane bisa dibaca. Omongan menjep karo omongan biasa jadi sampean beda beda. Nah, yen kula ngomong kaya niku ditangkep ki wong omongan apa? Roe. Niki kula mboten pono lagi gambar cara akal. Yen panjenengan wau sing ditangkep nangkep nganggo mata, apa mata kepala, apa nganggo roh perasaan? Nah. Jadi perasaan berarti yang nangkap roh, apa yang dia ucapkan nangkepnya nganggo roh. Nah, niku. Jadi sing koyo niku wau, niki torekot sing dibahas engko tekan mono ilmune. Mulane kula mikir bisa ning awake kula bisa nek abang ngerti ya wong ado nemen apa nang Suralaya kula nang Tegal lelakone napa sing kula lakone kok paham niki asale kacau duwe ilmu terowong apa macam-macam niki dadi nek kula ngomong kula nglakoni abang niku yen apa Gusti hebate ora lumrah
Sehingga nek weruh murid niku niki dipesemi tok. Niki kula mesem. Jadi apa bae sing beliau lakukan niku cara didiknya tak kaya ndelok maring anak. Dua anak sampean awit cilik niku cara gembleng bocah panjenengan beda karo didik anak wong. Wong kepengin apik sih. Suatu saat ini niku awit cilik apa juga begitu. Niku sedaya sing kula aturaken perasaan ruh ketika mengikuti seorang guru thariqah. Jadi benar-benar niku. Jadi hal sing semacam niku merupakan hubungan di dalam pembentukan jiwa seorang mursyid maring murid menghendaki kaya wong tua dua anak. Laka wong dua anak pengen sing susah cita-citane wong tua kepengin anaknya mulia. Wis bahasa desane kaya niku terhormat ini dan itu. Niku. Jadi kalau niku wau dipun sebat ada cara menurut Quran sing oleh kula panjenengan prinsip intine wau iman. Sebab wau iman niku pada pokoknya segala-galanya. Tapi untuk menjadikan pengertian iman itu segala-galanya ora cukup lelakon perbuatan ora teori pun iman tok. Lah niki oleh wau jaroti taksirat sebab kula panjenengan primen carane men oleh keluberan maksudnya ngoten hilangkan semua sehingga kula wangsulaken bahasa rohani itu bisa ditangkap niku kok buktikan mau tertambe buktikan yang muncul dari hati niku wis ciri-ciri. Mulanya di bidang masalah ilmu nang teori nang thariqah wong zikir itu ada makomat tingkatan. Nah, jadi yang oleh zikir wis pertama dilakoni lakonane bener, lah niku kok bisa ningkat. Terus kaya obat penjenengan ketika berobat kepada dokter itu pertama ya obat yang dirasakan oleh si fulan. Resep diberikan sesuai teori ilmu kedokteran. Dosis ini kontrol lagi, masuk periksa obatnya dan sejen. Sebab sejen penyakitnya wis niku ngoten. Begitu juga hati. Jadi makin dosisnya tinggi niku obatnya juga perlu lain. Begitu dosisnya rendah, mungkin kalau sudah sembuh, niku berarti tidak usah pakai obat. Enggak kaya niku. Dalam pengertian resep penyakit, yenang dikir dipandak niku barang wis bersih ora dikir ora. Tanggapane salah maneh. Sebab penyakit bisa kumat. Sampe tahu kumat beli sih. Sebab niku ora penyakit harian bulanan naon saumure niku penyakit mulane kudu dijaga men aja mulane dikira aja ngomong wis dikira aja niku virus niku sing ora ana mandeg iblis niku masyaallah sehingga penyakit itu akan berkembang dengan cepat ketika itu dia lengah. Niku lengah, lupa cepat kumat. Oh ya niku. Wis koyo niku nular. Penyakit kelalen maring Gusti Allah nular. Kuwi resepnya sing Quran. Dadi nek wala tutiman awalna kan maksudnya bukan ketularan wong kowe. Mulane aja diringokna. Wah, niku begitu juga menilai seseorang dari bicara itu dari dalam apa enggak. Niki pun sebab khotir. Nah, bagaimana orang yang khotir? Nah, muncul niki sebab diukur khotire saka bersih hati. Nah, mulane ten niku nang jusani nggon nerangna bab khotir wala taskun aja dadekake sapa sira khotirulaka oleh anane muncul sing jero sahihun aja wa tabayyana buktikan dulu
Khatir mau wujude wa tabayyana. Lan bener-bener buktikan apa nih sing buktinya muncul sesuatu hatta tasoha hingga ana sapa sira bener oleh al-ma'rifatu ma'rifat. Nggo ngukur niku. Jadi ukurane maring sesuatu muncul yang benar niku diukur nganggone barometer ukurane namine wau makrifate maring Allah sapira cekelan niku demot-demot Allahu Akbar begitu takbiratul ihram ibaratnya wong sembahyang kowe emut terus maring Allah lagi wong sing emut terus makrifate berarti nganti salam bener lan iki makrifate wis bener pripun kula nggambaraken wa hatta tasoha ma'rifat hingga bener ma'rifate kon maring Allah sahih wujude wong makrifat ukurane bener niku elinge karo Allah baik dalam keadaan waktu formal ibadah maupun tidak sebab kedudukan wong eling kowe ora lagi formal sembahyang tok ngetun duitnya lagi kudu eling lagi nggo ngukur arane makrifat. Lah kowe ngukur makrifat kaya kuwi sapira? Yen pancen wis ora ana kelalen ketutupe maring Allah, lah niku sahih makrifate. Tapi yen akeh kelalene, kowe sing muncul dudu sing Allah, sing hawa. Wah, wis ngerti sing yen apa beda krungu? Niku. Jadi khatirun sahih muncul sesuatu yang baik itu diukur kacamatanya atau ilmunya pakai makrifate sepina. Yang akeh kelalene munculnya perkara sing ora wis. Lah nyong takon. Wis bisa ngitung beli munculnya sapira sing setan apa sing Allah? Ayo, angel man. Niki pesan hadis hasibu qabla an tuhasabu etung-etung pun sadurunge diitung dening Allah. Berarti kudu milang-milang ki yang muncule maring Allah. Muncule perbuatan amale sing Allah apa sing iblis. Kowe kudu ngertine diitung. Oh, jebule motor repot kaya kowe ya. Niki dadi nang hadis hasibu milang-milang sapa sira. Qabla an tuhasabu sadurunge sira diitung nisab sadurunge kita dihisab besok oleh Allah. Ya, ngitung-ngitung. Hari ini dengan kemarin baik malah diitung milang-milang. Nah, sehingga wau nang ilmu thariqat tadi memprioritaskan kotoran yang atilan bersih niku sing diprioritaskan. Ada seorang yang membimbing. Lah kok muncul khatir hatta tasoha ma'rifatan hingga bener sapa sira ing dalam oleh makrifat maring Allah wa tabayyan lan kena apa ing dalam oleh sira khairum minhu ing dalam luwih bagus oleh makrifat ayo niku digenana ya mula ngawak apa-apa bener sebab engko muncul sing muncul niku lugune tipuane setan tapi bisa jadi wong mau ngomongnya sing Allah. Contoh ana wong ikhwan monine ketemu karo Nabi Khidir karo Kanjeng Syekh sering koyo niki fakta ada seorang ikhwan yang semacam cerita tentang taken. Lah niku barang wis kula mantuk-mantuk mawon sing akhire pas bab waktu niku sing ditakokaken kula aturaken. Ya kalau simpel memang kleresan itu wong Batam. Niku nang tambi pun enten hati-hati. Niku kira-kira pengertian hati-hati pripun panjenengan tanggapane. Niku hati-hati. Lah niku muncul hati yang bersih. Niku kira-kira wong bersih yang hati ketemu Nabi Khidir wis ana wis paham betul. Kula takon niku niku tok. Sebab orang yang muncul semacam itu pernah terjadi pada Sultanul Aulia. Setan goda
ngaku pangeran. Apa maning ngaku Tapi ini liyane wong pangeran dadi aku ditipu. Kuwi kan setan teka pertama niku ora katon wujud setan, tapi muncul sing wong liya difitnah. Niki setan katone wong sing dadi manusa, panca tangga macam-macam mitrane Kanjeng Syekh. Sehingga Kanjeng Syekh niku punya kesimpulan yang kayak dia nyong nang Baghdad suka ngalai hijrah ini. Ayo niku. Kesimpulan beliau sewaktu digoda wujude sing namine fitnah dudu metu sing dindi sing lingkungan katon panca tangga macam-macam. Akhirnya kesimpulannya otak akale Kanjeng Syekh nyong tak pindah. Nah, niki berarti tipuan yang setan pertama yang berwujud rupanya wong tangga katon mata. Oh ya niku. Sing koyo niku wau proses ketika perjalanan rohani dari waktu alam nafsul mulki munggah ning alam nafsul malakut. Goncang dalam pengertian bukan imane, perjalanannya pengen pindah nyong menghindari sabar ape. Tapi Gusti Allah gawe koyok niku wis muja. Sehingga beliau waktu akan keluar dari Baghdad ketemu gurunya si Ahmad Ad-Dabbas dilarang aja. Niku hebat maning ceritanya. Begitu waktu akan keluar di tengah perjalanan si Ahmad niku si Ahmad dia ora wujud nang umat roetok sing tepak. Niki jaroti tak sirot niki namanya. Begitu pesan kemana kamu? Niki. Oh aja. Ki memang Gusti Allah wis gawe tingkah lakune wong liya maring ngono kaya ki memang wis muja. Kaya Kanjeng Nabi digoda dene dilawan dene tanggane sedulur apa. Hati aja. Harus sapida. Nene. Berarti waktu proses dari alam pikiran maksud bimbingan masuk ke wilayah nafsu ke alam malakut durung nyambung. Nyatane Syekh Ahmad Ad-Dabbas yang memberi petunjuk. Pulang tidak hijrah. Niki kabaran. Lah sing koyo niku wau perjalanan rohani Sultanul Aulia. Munggah maning dari alam malakut naik ke alam jabarut. Wilayah yang setan ganti. Nah, waktu sampai kuat berhasil di wilayah itu nafsunya beda setan ganti cara. Dia wong pompong lagi wirid kaya kenteng wes jare jong ora panmangan salah gini ora paringane Allah kaya Dewi Maryam waktu beliau nang nang dhuwur ya ceritane nang mihrab dahar galtina tapi lang kasing jujuki nyong pengen kaya kue langsung dari Allah. Akhirnya beliau berhasil. Begitu saat beliau buka setan jujuki panganan. Nah, niki hebat maning. Wilayah roh nafsu nek niku nikah. Nah, kula sing critakna sing jaroti tak sirot niki kejadian guru-guru kita siapapun orangnya itu mesti ngranapi. Mulane nang Abah Sepuh main pesan. Kowe jangan ngaji tarekat kaya niku. Jadi pesan hati-hati. Lah niki pun sebut khotir. Ya sesuatu yang muncul dari dalam yang mau khotir dianggap sah apa tidak? Jawabannya tadi sejauh mana hingga di dalam makrifat. Nah, niki muncul perkembangan pengertian jarati taksiro antara lain milih sing koyo niku kilenane Syekh Ahmad Ad-Dabbas ngileni maring Kanjeng Syekh proses. Nah, kemudian Rabi'ah Al-Adawiyah juga begitu proses muridnya Hasan Basri.
ketika beliau meningkat di bidang wilayah roh, wilayah nafsu. Niku ngoten. Nah mulane panjenengan nek mboten paham kudu ya niku wau proses. Sehingga teng mriki keterangan sing wau jaroti taksirat minal masyayikh lil muridin wa yajri ila akhiri dahri, nganti tekan akhir zaman. Artinya mursyid ganti tetap berjalan terus jaroti taksirat ila akhir dahri. Niku sumber sing Kanjeng Nabi. Nah niku wau sing supaya kula panjenengan sing kula gambaraken penjelasan iki supaya makin terus makomeng pikir dadi sebab ketingkat wilayah nafsu dingerteni mimen makin berat. Ya miki nang wilayah tarekat sawise ditalkin mesti panjenengan nemoni barang sing macam-macam, artinya barang sing goda. Contoh sing sering terjadi nang kita, saya kita angko, orang gelem, ya wis macam-macam, wis kaya kowe kadang-kadang sombong, macam. Sebabnya apa? Banyak hal yang panjenengan lakukan yang mereka itu tidak pas, sehingga bisa diomongi kanca batin moni sombong. Ana-ana yang pikir seru-seru atur Gusti Allah budal. Semuanya itu menunjukkan setan supaya kamu berhenti pikir. Mungkin niku tujuan. Lah niku kaya niku kranapi. Bentuk sing setan boten seneng maring wong sing zikir bersih ati, nikulah sing dibenci dening setan. Ilmune. Mulane kudu ngerti. Nah, yen ana wis gelem talkin kowe mene ora temene gara jamaah ngaji kaya niku. Mulane sing wis kaya niku wau kula panjenengan dipahami. Nah, hingga ketika proses jaroti taksirat wau bisa ndeleng sejauh mana boboten ati niku saka makin hilang. Nah, niku antara lain sebab ada hal yang dipun sebab milih. Sebabnya apa? Sebab ketika orang semacam itu di dalam hal ilmu teori ikhtiyane faida ya nalikane ana arada ayak sifat uturo yen ana wong yen kepengin bersihin ati cepet. Nah ida arada nalikane ngarepaken sapa wong ya wau ing dalam oleh napa ayak sibal udura usaha kepengin bersih, artinya madhep ning Allah ora ketutup. Ayu jalisa ma'asyahi ana sapa wong iku kudu jaga karo wa ta'a irsati syailan manut. Niku teorine ngoten. Sebab apa? Sebab sing kaya niku wau roh para masyayikh iku dalla kang nuduhaken wa adla alaihi wal masyayikh humut tariqatu ila Allah taala. Para guru-guru dalan nggo ngambahe maring Allah. Dalan roh kita niku lantaran mursyid kita. Oh niku dapar. Wah, betul amale kula susah temen. Wah. Oh ya niku, kok pengen madhep ning Allah ngene. Lah niki supaya keluberan niki makna jarati tasira. Dadi pengertiane wa wal masyayikh humut tariqatu. Mereka guru-guru tariqah merupakan jalan untuk sambungan sampai Rasul sampai Allah. Pengen kowe. Humut tariqatu ila Allah taala wal adla'i. Dalan ya, dalan singgo ngamba alaihi ngatasé wong maring Allah. Dalan singgo ngamba men roe bener niku kaya wau dalan sing jambak Kanjeng Syekh difitnah amen ana lha niki guru wal adla'i alaihi iku ya kowe dadi boten kerana apa-apa memang wis koyo niku lho maksudnya ngoten. Sebabnya apa? Sebab sing kaya niku wau fa innama
muqbasatun min nuri miskatin nubuwah. Sebab arwah-arwah guru-guru niku merupakan miskatun nubuwah, muqbasatun percikan, cepretan. Muqbasatun niku maknane percikan, cepretan. Min nuri saking piro-piro nur miskatin cermin kaca nubuat Nabi. Jadi semenjak Rasulnya berarti sahabat, kalau kita saking sahabat Ali silsilah, berarti kita sambungan adalah maring Allah sahabat Ali. Ya niku, wah kalau niki alhamdulillah iya ya mau dengar sita alhamdulillah wonyong pentong wirid kendenge kula jebule tak pakoni salah. Mau nilai kentang nanti teol ora bisa lemes bengi melek pas wirid. Ngomongnya koyo iki. Tapi lugune jerone anggar dikaji mboten. Ayo niku lagi turu liku ya ngawa kewo. Nyong beli ngerasaken niku barang ketemu ilmune ya sering terjadi kaya niku. Nah, niki antara lain sebab wal masyayihu muttariqatu ila Allah taala wal adla'i alaihi niki dereng nyambung waktu niku. Ya, ngatine ya wis beat ya wis. Nyong kon ngaponi dikir 125 wis ngatine kok kaya. Jerone apa nyong sawise ditalke kakak. Niki sing kula ya Allah. Niku sing tak rausaken. Nah, bila pengertian wau teng mriki dipun sebat sing perlu kaula aturaken rahasiane apa nang toreko niku. Nah, mulane wau sehingga pun sebat kesimpulan saking ngendikanipun Imam Ghazali sebabnya apa? Fa innal arwaha yaskibu atuha ba'da. Sak temene pira-pira roh iku siji karo liyane enten hubungan. Sehingga hubungane siji roh karo liyane ikut spesifik nang wong mukmin. Mulane Qur'ane innamal mu'minuna ikhwah. Saudara. Ya, saudara rohaninya akidah. Ada ikatan. Ikhwah. Jadi merupakan saudara, keluarga, ikhwatu. Mulai fa aslihu baina akhawaykum. Perbaikilah di antara sesama umat mukmin. Niku wau sebab apa? Li'anna al-ghaflata. Insa temane wong lali ya ikut takunu minal ahlil ghaflah. Anak sapa wong kelalen maring Allah iku roe barenge karo wong sing lalen. Wal khudura ma'a ahlil khudura. Lan wong sing ahli eling madhep ning Allah barenge karo wong sing ahli eling. Niku iya tak pikir. Mulane kok nangkep yen wong atine ahli eling nangkepe maring wong sing ahli. Mulane wau kula kan saja. Sebab wau Qur'ane wis ana rumus wala tutik. Kenapa Allah juga kamu jangan ikuti. Benukane ora weru ya. Sehingga tuk wonge kesasar nyong matane picek ya pada bae picek kasar. Lah kok wong picek nudah melek sampean ngerti sampean wong picek arti nudah melek priben. Kok ngerti. Niku dadi rumusnya dengan mutorikot niku wonten. Dasare Quran mboten hawa nafsu menungsa. Quran. Wau simone wala tuti aja kamu ikuti, jangan kamu ikuti, jangan kamu ikuti. Man aghfalna wong sing atine kelan. Lah priwe nyong weruh wong mau atine talen. Ayo. Padahal Qur'ane melarang. Wah, ya wong mau. Mulane kula riwayat Imam Syafi'i. Niku ceritane riwayat hidupe Imam Syafi'i niku waktu badhe salat kakange niku sing imami satu saat. Imam Syafi'i mboten purun makmum. Ya, misa barang pragat domongi dening kakange. Gus arek kono ora makmum ngapa? Ayo nek ya wong sing tua maring anak ini ngadine ya wajar ya. Nggih kula mboten makmum, mboten napa-napa sebab kula rumaos perasaan panjenengan waktu salat adus getih. Ayo niku bisa adus getih wong yang suci macam
Sing adus dudu klambine dudu awake, sing adus atine. Menem. Oh ya bener. Bab waktu lagi sembahyang, lagi bahas ilmu tentang masalah toharoh, sesuci. Lagi ngangen-ngangen mikir getih. Ketika pernah pira, anak getih nipas, anak getih haid, anak getih sakit. Gue lagi ngangen-ngangen kayak gue, Imam Syafi'i perlu. Buat Imam. Dan kau sampai kira-kira keterangan kalau niki nangkep nopo pripun. Nah niku sampai beliau semacam itu. Mulane kalau kan gambarakan orang yang lupa kemutane gede orang bakal nyambung. Imam Syafi'i orang nyambung. Tahu dia. Nah, niki contoh-contoh sing kula aturaken sebab dasare Quran. Quran kau pesen wala tuti. Lah nek kula bahas segi bahasa, segi hukum, bagaimana saya tidak usah mengikuti prinsip wong kalian maring Allah yang orang ngerti lah niki. Lah mulane kudu paham. Yen wis koyo niku wau, insyaallah muga-muga kula panjenengan dadi sebab pembuka labet asare wau saking sebab dene oleh ngerti ilmune ngerubah sikape niki dadi sebab cermin berkembang jeroane. Engko wis berkembang mau tingkatan ing dalam oleh zikir munggah wis era wis minimal kayak Robi'ah al-Adawiyah sering dikirimi dari Gusti Allah apa-apa sing dadi butuhe niku sampai hal-hal sing koyo niku ilmu yo niku Quran niku apale mipil Robi'ah al-Adawiyah sebab roe niku wau cermin kaca dadi bisa ngopi begitu dilihat Quran masuk orang mau namata tak bilang jadi fotokopi niku mugi-mugi Allah paring inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.